La ilaha illallah, setengah loro rek, setengah loro. Aku wis nyerah rek, aku ngantuk, aku butuh istirahat. Ayo nduk, nang mulai. Wah, nang kene, wis. Ayo nduk mulai. Kok setengah loro, aku nyerah, aku ngantuk. Marbet dadi apa ya ini ra mulai. Ya apa kowe iki ya Allah. Aku nyerah. Aku ngantuk. Setengah loro ora gelem balik ya apa ya mulai ya. Ayo wis. Yo piye iki rek, aku ngantuk. Muga-muga FYP liwat dulur-dulure ben iso luwih memperhatikan ya Allah. Setengah loro ora gelem bule. Ayo nduk, mulai nduk. Aku ngantuk. Wis. Wis piye maksudnya? Nang kene sumaku. Ning kene sumuk. Heeh, semua terbang semuanya. Aku ya apa aku ngantuk kan ngurusi kowe sampe akhirnya ampun aku. Aku butuh istirahat. Aku sesuk arep nek pasar ayo mulai ya. Aku subuh nek pasar ayo. Aduh piye iki? Aduh. Ya wis aku tak turu nang muli ya. Ya. Ampun aku ngantuk tenan. Udah mulai ya. Ayo wis, aku nang kene sumaku. Aduh rek, ampun aku mulai. Orang gelem anakku wis ngantuk semboyongan wisan. Setengah loro bengi. Ampun.